Tetep kaya butuh wur panjriting turang Gusti nyuwing dwaja kang kagitir prakata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit kabeh wae para prajurit padha ngertenono kaya kang tok sumurupi lamun ta wektu dina iki negara Nuksarukmi diwalik dadi negara Lajita Tengara. Sinuhun Prabu Jayasetika lenggah minangka dadi ratu wakil jalaran ingkang lenggah minangka Narendra ya kuwi Prabu Tongtongset ya Prabu Belgedwelbeh. Inggih Yodawati. Kaya kang wis tok sumurup wektu dina iki bakal nindakake tapa ngrame ing kababare dandani sing rusak jejeke sing bengkong. Benerke sing luput. Inggih. Kawiwitan saka Praja Ngastina. Mangko yen nganti dadi Pancakara ora kena gawe pepati. Awit ing dadian sasi Prabu Tongtongset mung kepengin bakal ngelingke Prabu Duryudana aja kongsi tumindak ingkang nalisir saka bebener. Inggih ngestakaken dawuh Yolwati kameng ngono. Prawira Sandi kula wonten dawuh para kowe metu njaba perintah Wadyabala ki nderek tindake Prabu Tongtongset mriki sedika ngestakaken dawuh. Enjing bidha gumuruh saking jroning negeri kung ingkang bala kuswabara busananira lir surya wetalira saka ing calane diarsa madangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocahing wukir merbabak bang sumirat masarating surya nampek mikolan gunung-gunung sambat sang yawa prajurit ketingal lumaris bidaling Wadyabala.
krungu suarane wadya kang lumampah kumba sajur-jur hatata tansaro teni rahmat parana tuaca miwang bending ungkung sang swatama kang minangka Yai Prabu Karna kula wonten dawuh Koko Prabu apa dene sira patih sing nguni inggih wonten dawuh sinuwun tak kira Yai Karna wis mireng dhewe mungguh aturku marang Yai Prabu Duryudana nun inggih lekar kaluhuran paduka Koko Prabu namung keparenga ri paduka nyuwun kantarengan menapa sebabipun dene Koko Prabu Mandura menika mengke badhe mapaken dhateng Prabu Tongtongsot teka mboten purun dipun biyantu menika kados pundi inggih kula nyuwun dawuh Yai Prabu katemben wae Yai Prabu Duryudana nampa layang penantang saking praja Alajita Tengara Prabu Tongtongsot aweh weruh yen to bakal mbedah Praja Ngastina. Sakala Yai Prabu Duryudana ngaturi maring pun Kakang supaya tumeka ana ing Ngastina kene. Ning aku njaluk yen nganti iki mengko Prabu Tongtongsot tekan kene tak jaluk aku ora gelem ditutke sapa wae. Mulane pun Kakang moh dibiyantu para Kurawa ora jeneng aku ngremehke kekuataning Kurawa ya mung adat lupiya sing wis uger Kurawa kuwi ngayahi perang mesti ora tau menang mesti kok kalah kuwi mertandani yen anak sampeyan Kurawa kuwi ora tau gladen perang Maman Senguni kudune Kurawa isin ing atase cacahe akeh ning anggere ana apa-apa mesti nyambat karo wong Jabanegara. Banjur apa gunane blanja wadyabala semono akeh kuwi? Sing dijagake iki sapa? Kudune Kurawa niku do eling. Yen sing diwe blanja niku ya duwite kawula. Niku ya bondo negara. Aja kok malah do ketungkul oleh nglimeske lambe, blenduk ing wetenge dhewe iki aja. Bareng negara arep ana apa-apa kabeh terus padha mblenjani sing dadi kewajibane inggih ngestaken dawuh anak kula Kurawa pancen leres menawi perang mboten nate menang kok sinuwun namung menawi dipun urutaken sebab menapa dene Kurawa mboten nate menang anggenipun perang estunipun ingkang lepat menika sanes Kurawa namung gurunipun Kurawa inggih menika Kakang cukup ora sah ngluputke sapa-sapa sampeyan ora perlu ngluputke sapa-sapa sing luput dudu gurune ning sing luput murite niku angger diulang ora tau ngrungokke yen diperintah ora tau nindakake niku watake Kurawa Paman Senguni yen Bapak Durna niku pancen guru sing elek mok kalah adik kula Pandhawa niku padha dadi prajurit pengmengan kabeh kepara sing elek gedholane niku sampeyan niku dadi patih seprono penesane mung ngapusi Ngastina niku jane tentrem ning bareng ana sampeyan niku lho dadi kahanane maut kaya ngeten iki patih ora seneng gawe rukun patih ora seneng kahanane tentrem sapa-sapa dijaili sapa-sapa dirusui
yen ngomong ora tau bener, yen ngomong ora tau penak dirungokke kuping. Anggere ana wong sing ora tau kepenak, omongane ya cangkem-cangkem sing kuni kaya sampeyan barang niku. Ayo, mamuli sampeyan. Sakniki negara Senar ketekan mungsuh saka Lojita Tengara. Sampeyan wani napa? Ya mung kriap-kriip mripate. Ora sebodo yang perintah. Ayo Kurawa, mateni Pandhawa. Ayo Kurawa, golek wahyu. Ayo Kurawa, arep mateni sapa meneh, ngrabeki sapa meneh. Ora tau gathuk, rabi ora tau gathuk, golek wahyu ora tau entuk, perang ora tau menang. Kok cangkeme bola-bali muni ngono wae. Nggih. Nggih pripun? Mboten. Ayo mangmuni. Patih ora tau ngerti kewajibane. Ayo, mang semingir ngono, nyepet-nyepeti mripat, janji ora minggat, tak dublak tungkake. Ora salah. Mbok inggih sampun sanget-sanget to. Anggenipun serengen kalian paman sem wis ben wis tampet suwe kok. Baladewa iki kepengin ngonek-onek sing kuning wis tampet taunan. Mula wektu iki wis ana wektu arep tak suntaki kabeh rasaku. Tujune kok ndang lunga yen ora tak dublak tungkak cangkeme tenatak pati siji. Inggih sampun, sampun. Duka ya ora ana paedahe lho. Paduka kok Prabu badhe duka kados menapa Sengkuni nggih tetep ngados ngaten menika. Nek aku wis lega. Ning durung legane aku durung bisa nothok sirahe wong tuwa siji. Wong tuwa ora iso dijeni. Yai Karna, eling dieling yen kanthi ana mungsuh saka Lojita Tengara, aja melu Baladewa dhewe sing ngrampungi. Kok nasibe elek mentaya awak iki. Rumangsaku uripku ki jane wis tak kebaki kebecikan lho. Nyatane aku sayahene ya ora tau ngapusi apa-apa. Merga ngapusi iki sirik aku. Aku ki nek omong mesti apa anane pawitanku urip ki mung jujur. Masa ora ketrima sik dionek-onekke wae. Semune sinuwun Mandura kok nyepelekke Kurawa. Ya. Mengko yen nganti mungsuh saka Lojita Tengara tekan kene, aku ora arep matur. Ning Kurawa takon ngadepi gen dadi bukti yen Kurawa iki mengko perang mesti menang. Gen ngerti yen sing salah ki gurune ya Kakang Durna kuwi. Sajak oleh ngewangi Kakang Durna kok tenanan oleh nyepelekke Sengkuni kok oleh kebanget temen. Tujune aku wong sabar. Upama aku gelem nesu lah tak tandangi kowe, tak tandangi kowe. Baladewa ki sepira kekuatane. Kurawa kok ora samapta ki jane do ning ndi to? Kurawa kok ora nyedak rene ki jane do ning ndi? Apa budhek apa piye Kurawa kupinge? Nah ngerti ya dikirake kok. Ngajake Kurawa ki mripate do merem apa piye jane. Aku arep perintah karo Kurawa gen ngadepi mungsuh saka Lojita Tengara. Sampeyan itu napa, Man? Kok ngedumel dhewe? Lara atiku kok, Dir. Enten apa kok lara? Angli luput apa dosa apa dionek-onekke sinuwun Mandura. Aku dianggep patih ora cetha. Patih ora tanggung jawab, patih ora jujur lho ngono kuwi coba. Apa ora serik rasaku?
Oh, Kakang Baladewa iki nek muni kok waton pas. Waton pas piye to? Ning nyatane ya ngono iki, Mas. Upama jane iku dudu Pak Cilik kula ajeng kula gecek dhewe niku. Ngawur. Tunggale kuwi ya. Drisasana Briwun buktekno marang Kang Raka Baladewa. Iki ngestina nampa layang penantang saking Praja Lajita Tengara. Prabu Tongtong Set pacak baris arep bedah ngestina. Ayo buktekno yen Kurawa ki nggone wong digdaya, Kurawa ki nggone wong sekti. Ayo dicegat, dibalekke yen perlu Prabu Tongtong Set dibondo nggih. Kula kirapke, Mas. Ayo Kurawa maju rene. Prabu Jastika. Ih, kados undi Sinun Prabu Tongtong Set? Lah, katone para kula wis padha pacak baris. Ayo ki temenggung Prawira Sandi, maju rene. Ih, wonten dawuh. Kowe maju ngedepi Kurawa. Paring nyuwun pangestu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Menang. Wis pokoke awake bakoh menang musuh Kurawa. Inggih kepareng nyuwun pangestu. Ya, mandya niku ayo maju adep ana Kurawa ae. Bati gengira rikalani ronguni naga makikian katon galakku melat wis manampak gisik manaut sikro marang risang bayu siwi ana pawongan megut ana renggono kuwi sapa iki Bambang Sutomo balik kuwi sapa Prawira Sandi wadyabala saking Lajita Tengara ayo ndi sing jeneng Prabu Duryudana kon maju rene tak rangket tangane rasa gile sing ora ana Suwatama kang bakal nandingi apa sih dadi kekareman weh sugi kendel Pandawani makna sastra jendramu watekne dicoba mantramu tebuak dadamu melesat kamu aja takon dosa barang
Hai, hai. Oh, look, hit, kebiar, hot, go, hot, buat hai, doyo. Oh, hush. Hey, don't right. What biar ya? Oh, hot, ya. Aso. Wah. Wah. Oh. Hey. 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 Nih. As. Ya. Hey. Oh. Hey. Hey. Wow. Wah. Ya. Hot. Hot ya. Hot. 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 Ayo, bondo tanganmu. Ayo, lepoknya bangku jalan. Hos. Hei, hei. Wah, hei, jangan. Hot, ya. Oh, hei, jangan. Wah. Hot, hei, yo, hei, low, ya. Wah. Oh. Hei, hei, wah, doyo. Wah. Hei, wah, nih, gue. Ayo, tanda. Ayo, lo pokoknya mau jalan nih. Has, hop, hei, wah, nih, oh, hei, hop, weh, wah, hei, wah, nih. Ayo. Has, wah, doyo. Wah, doyo. Wah, tuh. Waduh. Low. Oh. Oh. Low. Wah. Oh. Hey. Pas.
leboke pakunjaran. Oh, yo. Ayo. Di mungsuhku major ini. Iki patih Jaya Pudendra. Ayo aku Jaya Drata Ayana apa? Jaya Drata, ya. Ayo major ini ketokon kadigayanmu. Wih, ora temu mesti kok alasan boleh sing ora ono. Candak sabeke perbatang pecah sirahmu. Hibeng dengleh-dengleh. Hati-hati. Cumanggang terus sumbang. Hop. Mati. Cepet dan damai. Mati. Oh, hop, hoi, pasti. Kalau pakai paku jaran. Dudu karepe dhewe. Wadyala Cita Tengara. Ngendel-endel kurang Dursasana mbuh dadi kowe. Ana wong gagah gedhe dhuwur. Jenengmu sapa? Dursasana. Wong edan Dursasana kok Dursasana. Aku Dursasana kowe sapa? Prabu Bel Kedwelbeh ya Prabu Tongtongsot. Sing mburi iki wakilku. Prabu Jayastika. Kowe arep opo? Ndi sing jeneng Daryudara maju rene. Lho, mati men kowe. Ratu dapur ora bejaji nek.
gayane kaya wong elok. Oh, mbok dadi mati saka tanganmu iki. Joget! Terus, ayo, joget terus. Wes. Hop. Elokmu iki. Ayo, areng apa kowe saiki? Edan. Ayo, nek arep nyoba aku. Maju rene. Oh, kelakuan idak lumpuh. Nah. Ayo. Piye iki? Ayo. Ayo, kowe nak kulinane ayo le. Ngono ta? Ndang muni oleh ngono, ayo, ndang muni oleh ngono. Ayo, lumpuh kowe, ayo. Aku jengking kok. Waduh. Nah. Kowe njuk kualat ngene iki. Ngati cecek. Wah. Nah. Turu. Rasakno saiki. Wis ora iso obah karepmu dhewe. Ayo ngaset. Ayo guyu. Hop. Ya arep apa wis saiki? Wah, lah kok ngene iki. Aku wis tobat ya ngono. Mula aja sok kemaki kowe. Kowe dadi punggawe rasa kokean gleleng. Saiki nek wis ngerti ngene iki arep apa kowe? Ora san dadak kowe karep. Ayo, tangane mbonto dhewe. Lah. Ya, saiki wis mung kari nggawa ning Pakunjaran. Prabu Jayastika kados pundi sinuwun ayo iki leboke Pakunjaran. Iki ya klebu tunggale Duryudana iki. Wah. Wah, hatimu iki. Wah. Ya. Mong kari golek ratune. Iki bedhesen ngene ora ketok iki. Mong ora sedake bisu lho cangkeme. Kok malah ora ketok dapur iki ning endi? Ya tak telatenane kok ya ketemu karo dapure Sengkuni. Yo malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandha tur kadangi lan yayah tunggil ibu Wita mring Sri Kurupati oh iki to sing jeneng Prabu Tongtongsot. Ya bener. Aku Prabu Tongtongsot. Kowe Prabu Basukarna? Iya. Jane ora nggondro sepira lho. Andene kok padha ndiwak-ndiwake marang Prabu Tongtongsot. Lah wong ratu nyandang ora apa-apa, dapure wis mung kaya ngono. Ngono kok do disembah-sembah. Kowe negaraku ki ya mung dadi juru isah-isah kowe iki. Prabu Karna. Kowe mbok aja banget-banget olehmu gembelu. Kowe aja ngendak marang sak pemadaning titah. Yen pancena sing nurunke kowe prayagung luhur lho. Ning gandeng kowe kuwi wis kerepen kumpul Sengkuni, pulemu Kurawa, mula ora neh. Yen sithik akeh tumindakmu wis ketularan karo watake Kurawa. Pancen tak akoni rupaku elek. Aku ora dudu traing wong luhur kaya kowe. Ning wangune kowe ora krasa yen wektu iki para kawula wis padha bangkit gumregah jiwane. Sing perlune padha bebarengan ndandani negara. Mula yen ana wong gedhe sing gayane isih kaya kowe wajib dielingke. Carane ngelingke ora sah werna-werna. Mung mandya sadaku lumpuh awakku. Waduh.
Prabu Tontongsot. Wah, sakala bareng kowe muni lumpuh. Awakku tanpa daya ngene iki. Eto, blas, jebul kaya isa lumpuh tibane. Andene kok olehmu bengok-bengok. Wah, Tontongsot dapure rambut jaji. Wong ratu kaya ngono. Lah, saiki kena ta. Mula wong aja sok nyepelekke, wong aja nyawang kesinge, ngono ya. Ya Mas. Wong sampeyan ya ratu, aku ya ratu. Dadak nyenyek. Omong ki dijaga, rasa gawe seri ing liyan, ngono. Apa padha-padha sing golek pangan dadi ratu kok susukan ki ngopo? Wis, kowe ngene sik wae, wis rasa dadak waras-waras. Nek waras ndak kemlinthi kowe. Mula lumpuh sik, ya. Kowe njaluk lumpuh pirang sasi, rong sasi. Oh, aja. Sedina wae, sedina piye kok penak men. Olehmu gleleng wis taunan kok lumpuh mung sedina. Ya bakune jan ngrasake. Leboke pakunjaran sik, para prajurit. Lho, lebokno pakunjaran Basukarno iki. Ndi, Duryudana. Walah. Iki ana kere kok nyandang elok men. Apa wis jeneng Tontongsot? Ya, aku Tontongsot Prabu Baladewa. Menungsa ratu to. Apa kurang jembar negaramu? Kowe wani-wani bedah marang Goro Ngastina. Ratu Mejenun. Padha-padha sing dadi ratu, kowe mbok aja sok ganggu marang kamardikaning liyan. Prabu Baladewa, tak jaluk kowe aja nyengeni aku, kowe aja seling surup. Olehku dadi ratu iki teko kene ora arep bedah Praja Ngastina. Aku ora milik Praja Ngastina. Ning aku mung arep ngelingke para Kurawa sing tumindake wis sing nglar saka marganing kautaman. Niatku ki dandani sing rusak ngelingke sing lali benerke sing luput. Aku malah banget mesake kowe, Prabu Baladewa. Kowe kok nganti ora krasa karo tumindake Kurawa. Saben-saben Kurawa ki nek lagi ana kerepotan nyambat sapa-sapa, kok nek wis penak kahanane wis ora eling sing nulungi mau sapa. Buktine kaya para Pandhawa kae. Ngastina anggere ning gegeran sing disambat Pandhawa, kok nek wis ditulungi malah Kurawa arek mateni Pandhawa ki pikiran. Aku ki ya mesake karo warga Ngastina. Aku malah prihatin karo Ngastina. Sebab saka trekae Duryudana sak kurawane kuwi. Dheweke dadi ratu ora mikir kebutuhane rakyat, ning mung mikolehke karo kebutuhane pribadi. Pikirane Baladewa. Ing atase Ngastina kuwi negara Gemah Ripala Jinawi, ning kena apa kok kawulane saperangan isih padha melarat uripe. Ngastina sing biyen kondang negara Kertatata Raharja, lah kok saiki malah akeh pepati. Waktu iki Ngastina kekurangan wong sing bisa kanggo patuladan kok kowe ora prihatin. Mulai yang nganti Prabu Baladewa jarak merangi aku, tegese kowe ya melu andel bab rusake Ngastina iki. Waduh. Prabu Tontongsot, arep rupamu ora bejaji ambumu ora enak ning tembungmu. Katone kok bisa ngelingke aku. Oh, kuwi aku mau ngelingke Prabu Baladewa. Oh iya, sing gedhe pangapuramu ya Sang Prabu. Aku kurang permono nyawang kahanan. Aku isih kurang pitung. Para Madyawisana aku wis mudeng apa sing dadi kandhamu kuwi bener kabeh. Ora ana sing sisip. Yen pancen sediamu bakal dandan-dandan, aku tak melu kowe ya, Prabu Tontongsot. Kowe melu aku? Ya, ayo ngelingke Duryudana wae.
dalalala iki Ratu Ngastina Duryudana kowe. Kowe sapa? Prabu Tongtong Sat ya Prabu Bel ketuwel buah. Ya aku iki. Kowe iso tekan kene. Ayo kenal wae ora tekan iki apa ya omong aku rene sing kataku kok. Ora tekan apa? Awang aku kene mamrih becik kok ora tekan nganti ora tekan iki yo kebangetan uripku. Prabu Duryudana kowe ratu sing kebangetan uripmu kowe senengane mung gawe ngurusi marang cilakane liyan, kowe senengane ngurusi Pandhawa. Kowe dadi ratu ora mikir kebutuhane rakyatmu, ning mau mikir mblendhuke wetengmu dhewe, klimise lambemu dhewe. Ora patut kowe dadi ratu, kaya kowe dudu patrape ratu. Kowe dudu patrape ratu, patrape celeng kowe. Elok iki. Duryudana iki sajake dadi anggota jaranan iki. Mau celeng barang. Oh alah ya. Wis. Iki muga-muga dadi pepelingmu ya Duryudana. Mula aja sok nyeronggoti sing dudu hakmu, ya. Nek wis duwe dhewe iki aja sok pengin karo neke kancane, ngono. Apa-apa wis duwe apa-apa gemelar aku mung arep kudu ngurusui neke wong wae. Wong Pandhawa ki bebadra negara dhewe kok arep ngurusui wae. Wis kana, celeng ana golek dalan. Yen kowe mertobat ora kurang dalan, bakal pulih wujudmu yen kowe mertobat Prabu Duryudana. Jastia, ih, kados endi Sinu Prabu Tongtong Sat? Ditepungake ngarepmu kuwi jenenge Prabu Baladewa saka Mandura. Ya, aku Prabu Baladewa. Oh nggih. Walah dalak. Paduka Sang Prabu tepang Narendra Pundri walah iki ya mung kanca futsal kok biasa. Dadi nek pas menuju mriki ratu-ratu iki do nglumpuk terus ya sok-sok ya badminton. Ya kanggo ngobahke awak. Oh ngaten iya, nek longgar melu wae sendika. Prabu Baladewa piye Prabu Tongtong Sat? Iki ora kok jenenge aku ngesotke Prabu Baladewa ora, lan aku nyedake Duryudana ya ora. Ning dilalah aku ora mung ngarani to yen Prabu Duryudana kuwi kok ratu sing senengane ngurusi teke wong liya. Kok patrape kaya celeng jelek dadi babi. Wah. Ngono Sang Prabu ya? Wah, ampuh ora kok ampuh. Mbok menawa kuwi tandurane Duryudana dhewe. Lah terus kepiye? Ya anu Sang Prabu iki takon golek dalan yen dheweke wis mertobat, kok bakal iso pulih wujute. Ning kudu mertobat lahir batin. Ning nek ora ya bakal dadi celeng selawase. Wah, ngono iya. Ya Prabu Tongtong Sat. Yen ana aku ngaturke penuwun kowe wis ngelingke marang Yai Prabu Duryudana kudune para Kurawa. Ya, aku ki mung ngeman kok Sang Prabu ngeman. Sawetara aku tak ning Ngastina ya. Oh ngono ya. Sang Prabu Baladewa tak suwun kowe ngentenono kene. Seksenana yen aku iki ora milik bumi Ngastina. Aku nunggu kene soalé yen negara iki nggo suwung malah mbebayani. Iso dibedah wong liyan praja. Wah, apik tenan atimu. Arep rupamu kaya wedhus ning atimu ki becik. Wedhus. Ya ora apa-apa wis sak karepmu. Wong ki nek muni elek ki watone lega kok. Ya, tak jaluk paseksenmu aja lunga sik. Ngastina tak tunggune Prabu Baladewa. Tujune aku iso mlayu. Upama aku ora mlayu gek dadi apa awakku iki. Sinuwun kepiye kahanane kok dadi celek sembuh nang endi parane. Aku terus kudu arep menyang endi. Tak ning Ngamarta wae. Aku eling Ngastina ki duweke Sinuwun Puntadewa, aku ning kene rak mung nyilih. Sinuwun Puntadewa Ngastina dipun bedah paduka mangke badhe calan negari Sinuwun.